mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngawarta. Nuju hari Sukra kasih Prabu Puntadewa, Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabda hari Semedi Maladinding meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebentuking Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yakti kenceng tekate Sang Pandhu Tanaya tanedya jugar nggenira Sugeng Brata Semedi Maladinding yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jahi pepak andher para garwa, para putra miwah para sentun ingkang nderek ngesung-esung tata rakit sesaji. Reptidem permanem tanana ingkang bening walang alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupitri Sewa Sugata lan para nimpuna kang samya nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap titiwanci Sang Nata kepareng jugar denira Semedi marani bawa rasa imbal gandya kelawan para kadang dadi mangkono pang nglucitaning dira ingkang dereng kawedharing lisan.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka arna Puswitengu Dyono Miang Panjrah Sarara Ranggeng Manik Nara Narawata ana Obra banyo kang sumirat penyaring tejo laliwarat lat sisiring dadet wimpo kekondom ingin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kongas ngeweki madyaning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai sayektine rehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yomani Luka Yayi ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena
Wah, Kunto Aji kakangku. Gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau. Pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepi wae. Nadyan taunana windanana, aku saguh ora bakal jugar semedi. Lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging dewa. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu. Duh Koko Prabu, nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa ing dados keparengipun Koko Prabu. Yayi, pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yayi. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan Syadiku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga 5 wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi, aja lali welingipun Kakang, mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sapepadaning urip. Merga saka bebuden iku dadi wit gedhe kang rembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yayi, Rening Siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguwasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesongko. Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempak katriku ngulung mangrempak ing wadya kurada kura reka giri-giri mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajenaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang ida dring manjing pertolo dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpaki umyaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
Sinowati jagat kinari amuk mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut ambek kanggeng awito denceng-dencengan Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun Perkencang warudaya Pak Pong Bu bola kali cudi sapa sing gawe Putu Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun Pastulun wae tampanana Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah. Nrada kakeku. Serawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur. Ya Werkudara, ya. Wes ulun nampa ndadekke bawang ing tias ulun. Paesulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo tak pundi dadi jimat pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah. Duh pukulun. Kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling kayun pukulun. Kita aja kadok ati kejeron menapa. Kula nuwun marca padha lan jujung sanggar pamujan negara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning Kayangan Suralaya. Ya ing Kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik. Nrada kakeku. Danur Gunung Kadingaren, guru kakeku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning Kayangan. Ana wigati apa? Wah. Kula niki umamane medharake wigatine ora urung iki mengko dadi perkara. Nanging ora ulun medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Werkudara. Kula niki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasa dadajiku werkewu. Wah, mara gage Wedarna. Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning Kayangan. Umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate didin menampa dawuh
Wah, dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diodarke bakal dadi perkara. Nek mbok wedarke kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah nganggo perkewuh. Wah, gage wedarno. Apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis ulun kandhake ngarep yen ta ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngacem karo dewa ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyakena diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedarno saiki ning kene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rambukan kok ngoyak wae ya wis ngene persajan wae, persajan. Gage Punta Dewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Gage omongo dosane apa? Lupute nggono apa? Dosa lan lupute ora liya. Sepisan, nggone Tarabrata Amatiraga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng potogalogal. Kawah umup mawalian kaping pindho Dasura Patrapesi Punta Dewa mergawani mapaki derajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah iki waduh wah jan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng nalendra nanging boyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mongko Punta Dewa iku jiwane nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput Dasura Patrape. Wah, biyen-biyen ki ewuh apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang lekseni. Nanging kena ngapa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ewuh apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrata kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo bloko ae. Jane Winrada kakekku mau rawuh. Aku wis supriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Nek lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupatane Punta Dewa, saka keparinge adik guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplung ing Yamani Loka Werkudara. Caca muntaplir kinatap netra kocak ngodarandir hidup nyawa ngolo cokro Wah, rada kakekku kudu ngerti. Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji.
Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yumani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa Wiraga 5 jiwane siji lan kaya dinindok sak petarangan. Mula Gandeng Rata medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku sing dadi wakile. Pukulun mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Wah, lah iki perkencang Warodaya. Sing arep nampa paukuman iki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah ning kayangan. Werkudara, Gandeng sing nandhang kaluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasa. Wah, iki perkarane ora cetha. Tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta. Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ger. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya Werkudara gek pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di. Surti tingati-ati aja ninggal dogolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adiku sing padha praitna ngati-ati ya Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan. Lampah panglimunan miring Bathara Narada. Nadyan Renasa tanana jalma kang uninga. Parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu. Nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bilih sedya den banjur dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan. Ngrungkepi pepadaning Sang Nata sarwi anangis sesengguhan kaulas arsa kanggo ngaruna. Yai Ratu, Yai Drupadi,
Siraya ngrungkepi pepadaning pun Kakang. Sesenggukan nggonira nangis nganti deleweran waspamu. Kena ngopo? Solah selagamu semureng apa kleru tumindakipun Kakang? Mara gage matura ana apa Yai Ratu? Sinuwun. Estunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudenipun nanging menapa paduka boten inget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos sing mangke lila lega pinanjut ing dewa pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang. Sinuwun. Yayah Kinata Brajalungit tiasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandening batos anutuh diri labet panangising putri Pancala ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesak ing raos ngenira nampi panandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira salilane saya mekar sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Tentrem Drupadi kowe manggono ning waduk ayo tajak munggah ning kayangan. Oh dewa ora wali dulur-dulurku kayangan tak uprak-abrik. Alhamdulillah tekan limbukan. Iya, Mak. Nyemen do lingkuh sikik.
Matur sembah nuwun. Mandeg dhisik ya, Nduk. Iya, Mak. Iki sowan endi? Iki sowan ning ngendi omong ya? Nah, iki lokasi rumah Bapak Mulyono, Groyokan RT 3 RW 018 Sambirjo, Prambanan, Sleman. Nah, kuwi sowanana ing kene, Nduk. Iya, Mak. Dalam rangka apa? Wayangan. Ora tegese ora kuwi, Mak. Lah terus kepiye? Iki wayangane dalam rangka apa? Iki dalam rangka tasyakuran Walimatul Khitan Zulfian Eka Saputra, putra Ibu Hartini, putu Mbah Mulyono dan Ibu Kadiem. Ngono, Mak. Supit Khitan. Iya. Aku mbiyen Khitan ya apik lho, Nduk. Wis ora usah bahas kuwi sik. Mengko wae le bahas kuwi nggon gara-gara. Mengko ndak ning gara-gara ra iso omongan. Ya Nduk ya. Iya, Mak. Lek ku nyepake ket mau sore nek ditokke ning libukan, gara-garane meng meneng-menengan. Iya ya wis, ya mengko wae ning nggon gara-gara. Kok ndak meng krik ngono wae. Iya. Iki tak wacake ning nggon dari WA admin iki. Tasyakuran. Iki urutan acara ya, Nduk ya. Iya, Mak. Oh, urutan acara ding dinanggap wayangan Bapak Seno Nugroho. Ning gandeng Bapak. Terus ketoke terus ketanggor Covid kae ya, Nduk ya terus ora iso wayang. Ngono, Mak. Nek yo aku yo ora pati ngerti jane. Terus gentine aku ya ora ketang jane iki apa? Kuwi jenenge aduh. Nek dibandhingke ya adoh banget aku isih ajaran. Iya, Mak. Mulane nek akeh lupute kathah lepate nyuwun pangapunten. Iya, karang yo isih apa jenenge isih tahap pembelajaran. Tahap pembelajaran. Siraku ya rada cekot-cekot mikir kuliah iki, Nduk. Ora usah dipikir sesuk bolos karo aku, Mak. Ora kena kaya ngono kuwi. Ora apik nek bolos-bolos ngono kuwi. Saiki muni ora apik sesuk nek wis mlebu bolos. Wis ora apa-apa. Ora maksude aja nganti bolos-bolos ora apik. Terus iki iki sik ingkang kepareng rawuh. Sopo wae, Mak? Wacana, Nduk. Endi? Iki. Oh iya. Bapak Kapolsek dan jajaran, Bapak dan Ramil dan jajaran, 3 Bapak Lurah Kalurahan Sabirjo, Bapak Wahyu Nugroho SUMBA niki. Terus ana Pamong Dukuh staf Kelurahan Sambirjo, Bapak Kyai Haji Ngadiman SAG MSI. Terus ana Bapak Kyai Ahmad Mujahid. Terus ana Limnas. Tulisane Limnas. Sing bener ki Limnas apa Linmas? Linmas. Aku mbiyen bolosan tur lulus. Kebanggaan lho aku ki jan iki. Nilaiku abang akeh banget lho mbiyen, Nduk. Mergo bolosan kuwi ning tetep lulus. Ya ora apa-apa. Mergane gurune sayang karo kowe. Wis do jeleh. Mulane terus diluluske ben ra ngajar aku meneh. Iya. Terus iki apa? Sik iso ana ra mau WA dari Mas Admin iki. Oh wis ora ana, berarti wis pokoke visi misi sudah diaturke niki wau. Terus niki mengke enten napa namine? Mas Admin niki wau wonten apa jenengane wah, enten Pak Kiai. Oh, dereng rawuh. Oh ya nek durung rawuh ya. Mangko dhisik berarti karo diselani apa ya? Diselani iki ya mbeng iki ora meng dhewe lho, Nduk.
Terus ayo ora ming dhewe karo kanca-kanca akeh banget iki. Ora maksude iki ora ming dhewe iki ana bintang tamune. Bintang tamu. Heeh. Sopo bintang tamune? Bintang tamune ana anu Solikin. Ora anu Princess Apri dan Bunda Mimin. Kan bundaku ya aku kangen aku wisan aku. Suwe banget ora ketemu. Karo Denok Tatin. Sopo? Ora Mbak Tatin. Oh iya, krunguku Denok. Mau kuwi saiki wis Mbak. Ora wani aku nek karo kuwi. Bintange tamu teko terus udan ya, Nduk. Iya, kuwi mergo perbawane Denok Tatin. Ora ya, dijumenengke. Dikon ngadeg. Masa ya duduk-duduk. Mengko sik nganu princess urung tak kon ngadeg kok wis ngadeg dhisik. Ku pindah gon, ndak ketrocoan. Nggih monggo di sepoti kanca-kanca pados jumeneng riyen Mbak Mimin dan Mbak Apri dan Mbak Tatin. Monggo kanca-kanca nderek sepote. Sugeng dalu. Sapa sik ya? Sapa manut? Sugeng dalu. Nah, tante iki wah. Tante Apri sugeng dalu. Aduh, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Limbuk Mak Canggih. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare? Oh, sehat. Sami. Pangestu panjenengan lan sedaya warga mriki. Nggih. Pinanggih malih kalih Dik Gading. Nggih. Nek ketemu Mas Gading ki dalange jek enom. Turne ya Trengginas. Trenggiling. Trengginas kok Trenggiling. Dasare bintang tamune ya nek adewe ki wedok, disawang nyenengke jek enom. Ana bintang tamu kok lanang dandan wedok tuwa. Ana apa? Ana saya mangkat. Katanya treatment satu dengan satunya beda-beda. Lih, goblokmu ya iki lho. Lah ngapa aku kok ngerti kok. Iki ketoke iki kena penrungan Satpol PP. Loh, ngene lho Mas, iki bukan KDRT atau apapun. Semua wanita punya cara atau treatment sendiri terhadap untuk melindungi membentengi dirinya. Untuk filter. Kayak Mbak Tati nih aku jeneng kakung. Kayak Apri pancen didol murah. Atau nek kaya aku kan pancen piye carane men karirku menanjak tanpa godaan pria-pria hidung belang. Dadi raiku tak dandani kaya wong diantemi kok bar dienggo apa media wong tinju kae. Pampere wong lanang ben ra seneng. Dadi kehormatanku terjaga. Piye kehormatan? Kehormatan kok dikerawuk ki po. Wong kok le. Dadi ngono ki piye carane membentengi diri, Wak? Oh, Wanita ngono kuwi ben macam-macam. ora disenengi wong lanang. Ya wong lanang ki elek banget, padahal jane ayu banget. Loh. Ora kudune nek wanita itu mempercantik biar menggoda wanita. Wanita. Ya. Kuwi ra wanita sing model kaya Apri ngene iki sing model begenggek kaya Apri ngono ora apa-apa lho kuwi. Bunda Mimin. Bunda Mimin hidung belang niku sik kados pundi? Sing kepiye? Irunge slewah wis ngono ae. Oh.
Kok disebut-sebut? Maksudnya pria-pria sing nyawang wedok tukmis ngoten niku lho. Ngerti bathuk klimis langsung hawane pengen golek kamar mandi ngoten niku. Lah kowe ora? Aku ya ora, aku wedok. Ora kok ora leren sing nang bogem. Kuwi nek hidung belang ki sing belang hidunge. Iya. Nek sing belang nggon lambe Ya lambe belang. oh ya wis. Kuwi kena gibah. Tak kira terus nek Wong edan. Dalu punika sowan wonten dalemipun Pak Mulyono. Pak Mulyono. Adicara tasyakuran. tasyakuran kitan. Kitanan. Dadi kaya kowe dhisik no, Lek. Heh? Kaya kowe dhisik no. Kitan ki apa? Wah, mbiyen kuwi sing nganggo pring kae. Lah kitan ki Kita apa to aku ora lah mudi. iki ra dikitan kok ya. Lah, Lah iki dicokotke apa? Cokot ki apa? Dislenthrik. Ngapa lho? Iki ngapa? Iki ya diundang kamu nek main ning Sentulu Kulon Progo karo dakah-dakah. Nah iki nang Yojo lho nang Arep ngedak. yo jok kan karo aku sak pecak kok. Lah ya wingi aku nang Mung sak Klaten. kedepne terus Maksudnya Bim? Maksudnya Bim? auramu ki regete lho, Tin. Iki nang Jogja, wingi aku nang Klaten mbok onek-onekke. Nang Klaten iki kudu planuwun karo sing jaga lho. Saiki nang Yojo nang wilayahku arepane apa kowe? Nek kowe ora jogone piyai Jogja lho. Lah ngapa? Lho trekahmu koyo ngene. Lho, aku gur nyonto wingi pas nang kono ya. Sopan santun etika adat ketimuran. Terus? Sopan santun etika adat ketimuran. Oke. Oke. Kamu singgian pertama adalah suara, takoni. Tapi ada hal yang lebih penting dari sekedar kemampuan. Apa? Attitude adab. Lah wingi nang kono. lah Mbak Tatin kurang apa? Adape titute ya wis apik. Nek ngomong menye-menye. Sing ora ndek adab ki kowe. Kowe iki wis nganggo kebaya, nganggo sanggul. Lah nek nguyu kok ngadeg. Apa? Ngadeg ki gek nek serampung kaya wong kejang kae iki. Lah piye? Nguyu ora sopan kuwi, Pak. Kayak karo ngetos Iki kok. nguyu apa kejang aku ya. Ya dhewe wong iki nggo anu dhewe kok. Iki aku kira bersapa Oh iya, oh. Mas iya. Gading. Sugeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Sugeng dalu. Gading. Nggih, pripun kabare Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat panjenengan nggih sehat to Mas Gading. Alhamdulillah sehat. Nggih niki wau kula denok sinten? Boten. Lah kok mboten? Ora. Lah piye sida denok apa ora? Ora sida. Lah sidane? Ora sida. Sidane apa? Mbah. Bah. Oh, alah pasane Buyut. ya ora bapakne ra anake padha wae le. Lah mau lek kumuni denok ki lek pas Mbak Tatin ngematke kono dadi saka mburi iki wah denok ngono e. Nek saka ngarep. Ra sida, Mbah, saka ngarep. Nek saka ngarep melenok. Iki piye kok delehke Ya kono? multifungsi kok. Lah, Kok kowe nek pengen ya diseselke kono. Seselke kok ora kepinginan. sedeng. Nek ngene aku ra iso ya ngono. Kowe kok ya Ndongake sing disupitke nek kowe mudeng. ndongake. Saka sapa? Cilik. Kersane. Saka Kak Apri. Ya, apa? Apri sik. Ono. Lah, ndongake kagem Adi ingkang dipun supetaken. Supetaken. Mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Sageta taruna ngungkuli bapa. Amin. Dongane Mbak Tatin kados pundi? Nggih, mugi-mugi dados putra ingkang bejo donya akhirate. Amin. Migunani tumrap wong tuane negara dan apa masyarakat yang ada di sini semuanya. Iya. No. Dongamu piye, Kong? Kong gundulmu melocot kowe. Omonganmu lho nandes ket mau. Lah kowe nek nang omah karo putumu diceluk piye? Neng omah. Ini sedang meniti karir aku ki. Nek karirku menanjak terus jeluk. Lah kowe dandani piye-piye tetep ketok lanang. Mundur. Oh, mundur. mundur. Apik dulu berkelas. Grade-nya masih di bawah. Terus J. Mugi-mugi tole ingkang pun kitanaken sampun sampun dari masa anak-anak menuju remaja. Nggih. Diarani akhir balik atau kamu sudah mempunyai tanggung jawab. Nek wingi pomong ibadah ki mung melu-melu, saiki kamu harus tanggung jawab. Nek wingi sinau dadak dipecut, dadak dikandani, saiki wis kudu ndek krentek dhewe.
Dadi apa sudah mempunyai tanggung jawab moral. Ngibadah ya rasa diselentik, rasa dhewe wis utamane. Serawung sopan santun etika kedah ngoten. Contoh Bude Mimin menika lho. Bude mbok De. Budene wis ra jelas kahanane kok kon dicontoh. Penting bejo donya bejo akhirat sukses ke depannya. Amin. Dongane sing becik pokoknya. Salaman Bunda Selek tak pengestoni ya, Lek. Nek golek pacar sing hati-hati. Lho, nek ayo kene nyengkok sing kaya Bude. Amoh. Patrape ki lho ora kudu rupane. Rupane wong kuliahku ora masalah. Wong saiki wong ayuhe diselep wong elek diselep dadi ayu iso. Wong ireng disuntik putih kaya tatin ki rasine janges gitu. Aku terus saiki. Aku ki yo aku ora bakal. Kulitmu ndak delok. Kok ke zaman bapakku do mungsuhan iki jare ana apa to iki? Iki lho lagi perbandingan kulit iki lho. Iki perbandingan yo lho aku iki sel putih, suntik putih sing iki. Nek iki apa iki? Iki tukang ngarit. Kok iki piye kok. Kita ge eksotis kok. Tak biyen piye? Ya kulit aku pesene mang gawe kulit kula ngedop aku. Kulit kok ngedop. Tak kira kowe iki nggo jaket kulit bae kulit. Masak. Ya sinambi tetembangan. Menghibur nggih. Mbok pilih wonten pamundutan napa? Niki enten niki untuk Mbak Tatin niki. Untuk Mbak Tatin. Lunggah Mbak Tatin. Wait. Kok piye kok lingguh Kok lungguh iki piye? Lah iki mesti kan Mbak Tatin kan sing gampang-gampang, sing angel ya aku to. Oh, Wis mudhun kemampuane para pemirsa ki. semen kono ki sinden wingi tekno ae. Lho mesti sing gampang-gampang. Sing gampang-gampang. Ngapa melu-melu? Apa melu? Nggih menika sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Kula nyuwun lelagon ninggal katresnan kalian lali janjine ingkang nyekar Mbak Tatin. Mbak Tati nyekar sinten? Lek Min. Dia mendalik kok. Nyekari iki karepe iki nembane. Karo Daimin. Saking kula Pak Wagimin RT 05 Nglengkong. Nglengkong. Nggih, matur nuwun Pak Wagimin menika nyuwun ninggal katresnan kalian. Paring bebingah pinten Mbak Tati. Menika sampun paring bebingah 700.000. Wis engko mbangane dimusuh karo kono. Nya iki nggo kowe saka Mbak Tatin. Niki Bunda Mimin wis ana dhewe. Walah. Iki mau sing jarene sing gampang-gampang atau sing nom iki sing rada angel. Kae kono. Aku ora milik barang kang melok kok dijatah aku ora gage-gage. Nek tak dumi gelem. Ora moto duwiten Engko separo ding ya, Lek. Ngono. Ora gelem. Niki Bunda Amit sih. Aduh. Ayo Bundase. Wes kuwi. Kawus ku. Kowe mau muni njaluk sing angel-angel. Iya kan. Nek sing tuwa iki cen angel kok. Iki tulisane piye to, Mas? Nganggo kacamata. Nggo kacamata jaran. Ya maklum gandeng wis tuwa ki mripate trakum dadi rada. Dedek Mimin saking Klaten. Ora neng Dedek, Pak D kok Dedek. Dek ana dene iki Pak D to. Nyuwun gendeng, Gendeng. Kok gendeng? podang kuning, dalah gubuk asmara ingkang nyekar Tatin. Oh. Piye iki jareng dinggo Mbak Himin. Jare golek men. Piye lho? Mas Gading, jarene dinggo iki Mbah Himin kok dadi apa? Niki Pandi sapa? Ketoke Tatin ki bareng dukun. Lah ngopo? Ora mungkin iso aurane mlebu kono kabeh, mesti kesedot kon aku. Ora mungkin nek sak baene nek gur wong lamaran. Wis digawe. Sindian jagatan mantasane Widyawati kok Tatin. Ya kowe ki aja meri. Titan ana kowe aku ora ndisiki ya. Kowe aja bersekutu dengan setan. Lah ngapa? Aku ki ora bersekutu. Pajupat 5 pancer. Larisku ora bakal kurangi larismu. Larise Agnes ora bakal ngurangi laris. Kabeh ndek porsine dhewe-dhewe. Ngapa dadak ning kene wilayah Prambanan Sleman dak kabeh kok aura tok sok nang nggonamu. Nek ora dukun sengara. Rupa ya standar. Suara ya diarah ya ora apik banget ya ora mendominasi. Power ya jak menang aku. Kowe kudune nglenggana. Meneng kowe. Urusan iki masa depan ya aku. Aku bersekutu karo apa? Setan. Lah mengko aku Sok mati sekutune karo disabeti lompong ireng. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.